Mama, dipanggil mama biasanya wonge dodolan sego jagung, nyayam, kadang bakso, kadang-kadang yo dadi pemimpin rasan-rasan. Umi, dipanggil Umi biasanya wonge seneng tengok-tengok ning omah, delok TV, karo nyanyi kosidan. Mami, dipanggil mami biasanya profesinya ning sawah nandur pari, kadang ngarit, kadang yo golek utangan kanggo kebutuhan. Bunda, nek iki rada elit Siti, biasane gaweane jaga toko, kadang yo duwe rumah makan, kadang yo ngamukan pas ditagih utang. Simbok, dipanggil Simbok biasane wonge gemati, seneng mijeti bojone, ora seneng utang, urip syukur apa anane, biasane gaweane petan. Ibu, dipanggil ibu biasane wonge sabar tenan. Mas yo bojone sobo warung kopi dekne ora kuatir. Bojone gondol wedokan yo sabar. Biasane aktivitasnya ning dapur. Emak, dipanggil emak biasane wonge tahan banting, pekerja keras, manut nurut karo bojone, ora seneng rasan-rasan.